Gondomono, kakang Gondomono, ojo kleru to. Kabeh-kabeh rusak yo mergo saka hulimu. Pantese kowe kuwi ora nganggo jeneng Suman ning nganggo jeneng Sengkuni. Kadereng hamong mangun manah rahayu ayo hono tanah kolong doro yomo widuro ketinggal sawus guayane kawistoro lamun nandang sungkowo nanging ugi wonten gegimbulan ing raos ingkeng sajaipun wonten bab ingkeng rusit lan rumpil den. Iyo kakang, kawruwono kiai, yen kalenggan iki antaraning percaya lan ora percaya. Mongko kabar wis sumebar yen to Yayi Gondomono wis tumekaning pati direncak lawan wong Pringgondani. Niku sing ngendika sinten? Jare sapa? Haryo Suman. Mongko Koko Prabu Pandhu tanpa nalusur naliti luwih dhisik bener lan lupute perkara iki nanging malah kebacut kawijil pengendikaning Koko Prabu Pandhu yen sakcirnaning Gondomono Suman sinengkaake ngaluhur dadi patih oning negara Ngastina. Kiai lelakune kok kaya ora karuan. Kiai Semar anggih nggih Den. Niki kuncine mung kudu sabar lan ikhlas jer lelakon niku adile mung kudu dilakoni. Yo Kiai. Nanging kaya durung mongkok atiku lamun aku durung bisa mesthekake bab sirnaning Yayi Gondomono. Nggih, leres, iku kudu digoleki bukti lan nyatane. Lak kersane mula kakang aja aduh saka lakuku aku bakal golek sisik melik Gondomono ki pancen wis mati tenan apa durung kakang Semar. Sang Para Marta tuambek
pandito slimpat paromo wijeng sanyoto ing om ilahing ora bakal pangling iki kulup yomo widuro inggih menika sinten penembahan aku begawan landak sito ih kepareng kula ngaturaken sumung keming pangabekti penembahan yoyo kulup widuro wis dak tompo lajeng wonten wigatos ing karasa ing kados pundi dini keparang merpeki dateng kula penembahan mundi dawing tetungguling para jawata ing kayangan yen aku kudu ping pitulungan marang jeneng sira kulup aku wis uninga lamun jeneng sira lagi bingung bingleng kenganglangan antaraning percaya lan ora percaya bab kabar sirnaning kadangusi gandamana ngerti ya kulup yen sejatine kalenggan iki gandana isih waluya jati isih urip isih iso ambegan nanging wis ora bisa nglawan. Aduh penembahan menawi saestu Yayi Gandamana notasih waluya jati keparenga lajeng paring dawuh yama widura kadangmu Gandamana pancen dipaeka dening sakwijining pawongan kang ora seneng marang adeking Gandamana dadi patih ning negara Ngastina banjur Gandamana dipaeka kejaba dipitenah Gandamana uga dicemplungake ning luweng baya nanging Gusti isih ngeparengake Gandamana isih urip nganti saiki isih geter isih ambegan ana dadane yen to nganti gedlarung-dlarung iki mengko Gandamana bisa tumeka ing pati yama widura menawi mekaten keparenga kula nyuwun senjata pitulungan tuwin tumbak kenceng mrih Yayi Gandamana saged waluya jati jati temah nirmala penemban ayo tak kanti tak duduhake ana ngendi dununging Gandamana Yama Widura inggih kula penemban hayo iki nggir ana lemah puntukan iki papani luweng baya utawa sumur tuwa sing kanggo nyiksa Gandamana mula dadi wujud lemah puntukan merga luweng iki wis diuruki lemah lan ditablek watu waduh teko mekaten lampahipun Yayi Gandamana lajeng keparenga paring dawuh penemban sarana daya kekuatanku watu-watu kang nimbrung ngebeki Gandamana bakal tak singkirake pamrihe dimen gampang nggone jupuk anggane si Gandamana watu-watu wis bisa tak leburake dadi swalang-walang nanging yen nganti Gandamana awake ketok tak lebur engko malah ora karuan mbebayani malah bisa-bisa Gandamana mati lajeng kados pundi sagetipun mentas Gandamana ana ing dasaring sumur wis saiki aku bakal ngesong bumi tak jupuke Gandamana thank you.
Bo Sawangen. Gondomono wis bisa diangkat kanyata sih ambegan. Nanging ora bisa nglawat. Ya kanthi sarana daya kekuatanku dadya pulih otot bayune Gondomono. Muji syukur ngersaning Gusti dene Gondomono wis waluya jati wis pulih otot bayumu Gondomono. Kula nuwun inggih penembahan ngaturaken gunging panuwun penembahan. Iya Gondomono, aku iki sang begawan Landak Seta ingkang pinangka dadi srana lantarane sing gawe urip gone wis bisa nyelametake marang si Gondomono. Waduh waduh, matur sembah nuwun penembahan. Syukur kadanging pun Kakang Yayi Gondomono dini si Adi waluyo jati jati temah nirmolo Yayi. Aduh Kang Mas, Kang Mas Widuro matur sembah nuwun penembahan. Lajeng purwani pun kados pundi kok ngantos nandang kasang soyo kados mekaten penembahan. Iya kanggo pengertenmu wae Gondomono, sejatine sira kasang saya dumunung oning luweng iki pancen ana sing maeka marang jeneng sira nggir. Ingkang maeka kula sinten penemban? Kowe tak kandhani ya. Ning janji lho ya. Janji kowe ora kena nesu. Sejatine ana sing milik marang kelungguhan patih oning negara Ngastina. Ya kuwi Harya Suman. Ya kuwi sing gelar Karti sampeka satemah jeneng sira diranjat gegaman banjur cemplungake oning luweng baya. Harya Suman, ayo ora kena nesu lho. Ora kena muring. Suman lagi keluputan sepisan, nanging yen nganti Suman iki mengko gawe keluputan rambah kaping pindho, kowe arep nesu ora apa-apa, monggo. Arep nesu monggo. Yen Suman mung lagi keluputan sepisan ora apa-apa, wis di ngapura wae. Gusti Kang Maha Nasa wae kersa paring pangapura marang umate sing bener-bener nyuwun pangapura ya sing diarani taubatan nasuha. Lah yen Suman wis gawe keluputan kaping pindho mongso boronga nyuwun amit penembahan. Angkara kingkeng ler manguswa wadhananira layu kumal kujem kumal kujem rahnyo ngratani suram suram dewangkara kingkeng Kang Mas Gondomono paduka wonten pundi Kang Mas? Yongban, aku kaya durung ikhlas tinilar tining garwaku yo Raden Gondomono Yongban.
aku ora iso lali marang wayangan ligarwaku Kakang Gandamana. Rina wengi persasatan sah kelingan terus biyong ban. Nggih, Ndara Ayu. Kula nggih mboten maiben nanging najan kados pundi siji pesti loro judul telu wahyu papat kudrat niku sedaya kapurba wonten pangwasaning dat ingkang murweng dat dene titah utawi menungso menika namung sak derma nglampahi Ndara Ayu. Iya nanging aku ora iso lali marang panjenengane biyong ban. Nggih, sabar sareh nggih Sang Dewi. Jer menungso niku sanes sawer. Nek ula niku saged mrungsungi ning yen menungso pejah niku sampun mboten saged gesang malih. Ditangisna sedina ping 17 nganti entek luhipun ingkang raka Gusti Patih Gandamana mboten saged badhe wangsul. Mula paduka kedah sing ikhlas lan sing baku niku malah ingkang raka didongake murih dipun tampi wonten ngarsaning Gusti, dipun tampi sedaya amal kesaenanipun, dipun tampi sedaya lelabetanipun lan dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun Gusti Ayu. Iya biyong ban. Lho. Lah kae ora pangling nawang sih kae. Yai Nawangsih. Bojomu mati ya wis ben ora perlu dadak ditangisi. Ora perlu diketuni lah ngopo to? Donya iki ora mung sak godhong kelor tak kandhani. Nawangsih. Yo arepa kowe saiki dadi randha nanging aja kuwatir, isih ana wong lanang sing gelem nampa karo kowe apa anane. Ora ana liya ya mung Patih Ngastina sing anyar ya kuwi. Rekyono Patih Haryo Suman Yotri Gantal Pati. Piye? Piye? Kowe ditinggal mati karo Gandamana rasa gelok. Bojomu Patih ning saiki ya ana wong lanang sing pangkate ya Patih sing bakal mengku karo kowe. Piye? Upama aku karo kowe urip brayan ngono piye? Kowe arep njaluk apa tak turuti waton kowe bisa tansah sumanding karo pun Kakang. Mula kang saka kuwi, Yai. Aku tresno lahir batin karo kuwi, wong ayu Nawangsih. Kabedhela dadaku kajupu aja jantungku tulisane ya mung siji ya kuwi Nawangsih. Mula kang saka kuwi, Haryo Suman. Kowe wong lanang sing ora duwe rasa prikamanungsan. Kowe ngerti yen aku lagi kesusahan iso isane kowe ngucap sing kaya ngono Suman. Loh, aku ngerti yang kowe lagi bar kehilangan bojo, mula aku teko rene ki ben iso nglipur karo kowe. Lho, Nawangsih. Ayo to. Gelem yo tak pundut garwa. Wis to, arep nyuwun apa mesti bakal tak turuti. Kowe wong lanang sing ora duwe prikamanungsan jroning atiku aku wis sapa yen aku ora bakal wadi kelawan priya kejaba mung karo Kakang Gandamana. Nawangsih. Thank you.
Narang sih. Ayo, narang sih. Kowe aja gawe aku nesu lho. Kowe aja nganti ngentekke kesabaranku. Gelem dadi garaku ora? Gelem ora kowe narang sih. Aku ora sudi ngarus kowe sungan. Kowe ngerti to? Kowe ngerti to? Keris iki landheping pitung penyukur narang sih. Neng kene sing ana mung aku karo kowe. Yen kowe ora gelem ngladeni karo kekarepane Suman, ya keris iki, ya curiga iki kang bakal nglunasi nyawamu Nawang Sih. Oh. Haryo Suman, kowe ora bisa ngancam aku. Prasetyaku, katresnanku ya mung kanggo Kakang Gandamana mula. Aku rasah mbok pateni tinimbang aku kudu ladi karo kowe Suman. Halu wong aku mati. Oh. Gusti, Gusti Ayu, Gusti Ayu. Bucamban, Bucamban, aku hingkeng rawuh, garwaku diajeng Nawang Sih kenopo. Ono po Bucamban, Mban, ojo meneng wae. Ono po, kowe kok krembak krembi. Garwaku Nawang Sih kenopo, Mban. Inggih, nuwun sewu, nuwun sewu. Ingkang garwa Gusti Ayu Nawang Sih sedo. Gusti Patih, Nawang Sih, Nawang Sih, Nawang Sih. Oh. Nawang Sih. Oh. Nawang Sih. Nawang Sih. Nawang Sih, kowe mati Nawang Sih, kowe uripo Nawang Sih, kowe ojo mati, aku ra iso pisah karo kowe Nawang Sih, Biyungban, Biyungban. Iki kelakuane sapa? Biyungban. Sapa? Nggih. Pawu ingkang mriki Haryo Suman. Modho-modho kalian ingkang garwa. Nanging kula boten ngertos dumadakan. Wonten curiga tumancep wonten ing dada tembus ing jantung Gusti Putri Seda. Sopo Suman, inggih Haryo Suman, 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 bangsat kowe Suman. Oh. Thank you.
bojone ora ana sapa-sapa. Nawang sis mati mbok ya seben. Golek liyane sing akeh sing do gelem karo Haryo Suman. Dasare aku patih. Sapa sing ora gelem karo Haryo Suman? Suman. Suman. Aduh, mati aku. Oh. Gondomono, kakang Gondomono, ojo kleru tompo kakang, bojomu Nawangsih mati kuwi dudu kleruku kakang, nanging mergo dheweke seneng karo aku ning aku sing emoh. Ngerti yen kowe wis tumekaning pati njur Nawangsih kepengin dadi bojoku, nanging aku sing emoh mula bareng Nawangsih tak sampai katresnane dhe'e banjur lampus diri nglalu dadi aku ora kleru kakang Gondomono. Suman, Suman, kowe bangsat Suman. Oh. Bangsat, bangsat telek tenan kowe Suman. Kowe wis ilakake aku, kowe wis mitenah aku, nganti kalenggan patih wis tok rebut aku rapopo. Aku wis ngapura karo kowe ning lakok karo aku Nawangsih ora dosa ora luput tok patekne. Bojoku Nawangsih kok pateni kowe iblis, kowe bangsat, kowe asu Suman. Kakang Gondomono, kakang aku wis tobat kakang, aku njaluk ngapura kakang, kakang aku wis tobat kakang, aku njaluk ngapura kakang. Suman, kejaba kowe wis dadi jalaran patine bojoku ning uga negara ngasih untuk obak-obak kahanan yang nganti goyong ini Suman. Aku jane wis ngerti suwe karo watakmu sing ngambek wadul serai drengi. Yomong tak nengke wae tak umbar arep tekan ngendi bocah iki. Nanging suwe-suwe akal julikmu malah saya ndodro Suman. Aduh mati aku. Pinter tenan kowe ngorak-arik penggali Prabu Pandu. Pinter tenan kowe ngorek-orek raine Gondomono. Jebul ngajina iki nandur tunggak kemado, tunggak tumringas. Diurip-urip nanging nyatane malah gateli. Kabeh-kabeh rusak ya mergo saka hunimu. Pantese kowe kuwi ora nganggo jeneng Suman. Ning nganggo jeneng Sengkuni ya merga saka unimu sing elek kaya cangkemmu iki ning cangkemmu sing elek iki patute mengku dudu suwek. Oh, aduh mati aku. Aduh mati aku. Oh, aduh mati aku. Aduh. Ah.
Aduh, mati aku, awakku dadi ora karu-karuan, irungku perot, tanganku sikat, sikilku becik kaya ngene. Iya, aduh, gada mana, arep aku wis wujud kaya ngene, arep aku wis tok wirang-wirangake. Iya, kontol tak aturke blekok, blekok tak aturke kontol. Abang tak gawe biru, biru tak gawe abang. Aturke ana ngersane Koko Prabu Pandhu, aturke ana ngersane Kakang Adipati, Kakang Mbok Gendari, Kakang Mbok Gendari. Oh. Pun, niki nek diteruske lakone rantek entek. Jalaran kula ngerti nika mangke Haryo Suman mesti wadul. Abang digawe biru-biru, digawe abang metune kok cliwik. Pun, nika mesti adul-adul. Mesti mangke wadul kalih Sinuwun Pandhu, wadul kalih. Sang Adipati Destara Tatur lelampahan iki nggih dipendhet hikmahe mawon. Sampeyan bermantyo kados ngaten, sampeyan digawe ala niku ora kok terus males ala. Ning sing jenengane digawe ala niku iso malah maleso kabecikan. Eling nggih, Den. Duwe mungsuh siji niku sih kurang. Ning nek apa duwe mungsuh siji niku pun kakean. Ning nek duwe kanca 1000, sedulur 1000 niku anane ming tasih kirang kemawon. Mang percaya kula mawon. Ala niku mboten badhe tumama wonten ing becik. Terus sampeyan nang percaya becik bakal ketitik, ala bakal mesti ketara. Lan sampeyan wonten ing lelampahan menika kedah ingkang sabar lan ikhlas jalaran. Sing saged nglampahi sabar lan ikhlas niku tentu badhe ngalahke segala-galanya, ngaten. Ngaten nggih, Den? Yo. Kakang Semaraku tancah nyandi pengetikani Kakang Semar. Nggih. Kanthi purnaning lampan menika sageta dadosa sarana tumuruning kanugrahan, sageta dados sarana tentreming jagat raya. Sumrambah dhateng keluarga besar Dr. Sutresno Hartono dalasan Profesor Joko Waluyo tansah manggih rahayu wilujeng, tansah pinaringan kabagaswasan, tansah binerkan dening Gusti. Rahayu. Suminten bakuling telo cekap semanten crita kula dalu menika.